Tak gawe iku sih golek sembako sih kayak wong pengajian. Mbak Putri, tumbas. Iya mbak, tuku apa? Iki lho Mbak, tapi Golek apa? tuku iki lho digawe kok pengajian, wong pengajian ngekek wong pengajian iku lho. Oh, Tuku minyak, ambek mie. ya Mbak, apa iku, maneh? Mbak. Minyak, gula, Mie. mie, Heeh. terus apa maneh mbak? Apa ya wis iku ae lah Mbak. Cek akene sih mbak, sampean ku lek nggawa tilikane. Alah, yo prosop yo gak akeh, Mbak. Wis sakmono. Gak umume sakmono iku. Wis iku wae. Pira dadine totale, Mbak? 150. 150. Mbak, Sik mbak susu. gak usah, Mbak. Wis gawe sampean ae. Lho gak apa-apa ta? Gak apa-apa, wis gawe sampean ae. Malah ya suwun-suwun. Heeh. Mbak, Apa, Mbak? aku kate ngomong ambek Apa? sampean. Aku kate milih duwe. Oh, nak tambah digawe modal iku lho, mbak gawe apa usahaku cek rodok gede ngono lho gawe tambahan. Ngene piro? Kalau akeh wis 1 juta ngono digawe muter. Walah, tapi lek saiki aku gak ngowo, Mbak. Meneh ta sampean ndok omahku yo. Meneh yo. Sampeyan nek jam Soal aku jam pira saiki. sampeyan nang omahno? Ya ojo isuk-isuk nemen lah. Ya iso do awan ngono lho. Nduk omahku apa kok ngabari sisik ngono kok langsung gak apa-apa. Ya engko tak beli Ya, amane lek aku heeh. nang omah sampeyan Ya, Mbak, ya. heeh. Suwun lho, Mbak. Iya ya Mbak, suwun ya Mbak ya. Nggih, Wis ya nggih. tak balik sik ya Mbak ya, suwun ya. Nggih.